sering pun diterusaken iki teman-teman sedih gini kok dumateng jamaah subuh sedanten kemawon benjing niki diaturi rawuh sedanten wonten mriki. Maksudipun bola-bola yang dereng niki dinten boten masuk dipun kabari nggih benjing niki acaranipun haulipun Mbah Khobir nggih. Bahaya Khobir benjing niki wau mungkin semanan atau dimilai niki wau semanan nggih. Mungkin sonten tahlilan napa tonggo-tonggo sekitar niki benjing kagem kuliah subuh nggih. Carane benjing napa nggih tahlilan nggih dalam rangka menghauli Romayai Khobir sila nggih. Bahaya Khobir. Kula sepindah malih dumateng jamaah kuliah subuh sederek kuliah subuh ingkang dereng niki dinten boten lebet dipun kabari nggih. Kabari benjing haulipun Mbah Khobir nggih. Terus dilajengaken kitab Mirsatul Ma'ibat halaman 519 garis paling nginggil kiamat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala ladahu sapa Ka'ab an akhbari kang musawahwan amare wahyu sapa Allah azza wa jalla ila Musa maring Nabi Musa alaihi salam fi ba'di ma dalam setengah barang uhiya kang den wahyu ake apa ilahi maring Nabi Musa. Ya Musa atuhibbu ana temen sapa sira Allah yana yen to ora ngenani ka ing sira min atsin saking ngelak yaumul kiamat ing dalam dina kiamat. Qala ilahi na'am nggih na'am nggih qala dawuh sapa kanjeng Nabi fa aksir mongko ngakeh sapa sira as-shalata ing maca selawat ala Muhammad ing atase kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki tasih terusaken bab shalawat fadilipun mau shalawat. Iki saking Ka'ab diriwayatkan saking sahabat Ka'ab bahwa Allah paring wahyu kepada Nabi Musa. Ya Allah paring wahyu kepada Nabi Musa sing isine wahyu niku Musa didangu, ditimbali, diceluk nggih. Ya Musa, ya Musa, atuhibbu alla yanalaka min ajab yaumil qiyamah. Apakah sampeyan wahai Musa pengen ketika hari kiamat itu tidak merasakan haus sama sekali? Karena temu dina kiamat niku terus matahari itu dicedhekne sampai kira-kira 30 dirham wis poe cedhek banget lah betul iki. Niki mau lek awan niki kan panas. Padahal jaraknya berapa puluh orang terima berapa puluh ya. Jaraknya matahari bumi niki hari ini niki ya, berjuta-juta kilometer wis sampai jauh bapak. Nggih. Ku ndak ana lek dicedhek lek panas daerah. Dan niku Nabi Musa dijawi, "Hai Musa, inginkah sampeyan ketika hari kiamat itu tidak merasakan lelah, tidak merasakan panas pada hari kiamat?" Jawabannya Nabi Musa, "Ya oke." Terus akhirnya Allah dawuh, "Ya faksir as-sholata ala Muhammadin," maka perbanyaklah membaca sholawat kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sekali lagi memang napa niku sing sampun aturane sing riyen laulaka ya Muhammad ma khalaqatul aflaq. Dawuh Allah mengatur kursi niku. Seandainya tidak karena engkau wahai Muhammad, saya tidak akan menciptakan langit dan
bumi. Makanya sampai Nabi Adam mawon niku napa jenenge mahari. Niku dhewe kan sampeyan nggih. Nabi Adam niku ajenge demok napa bojone ketika Nabi Adam teng surga sendirian merasa kesepian. Akhirnya Allah ngertos, akhirnya dibuatkan Siti Hawa, diciptakanlah Siti Hawa. Ketika Siti Hawa enten, Nabi Adam kan, kok kisah kok wayuman, jawabannya mungkin kenalan. Arabnya ditemuk, Siti Hawa mengatur, baik Nabi Adam, jangan dulu karena sampai belum sah. Jangan untuk saya dulu. Nah, terus Nabi Adam ya takut tegese Allah, ya Allah niki kalau dari kesah niki terus cara kesahi ben sah niku pripun napa mahare. Jame ke Jawa nggih mahare maca selawat teng Kanjeng Nabi. Betul. Mahare maca selawat. Jadi memang zaman dulu memang ya karena sebenarnya ngerti kabeh. Jadi kakasih Allah ya bahkan makhluk pertama yang diciptakan Allah itu adalah Nur Muhammad. Itu ya para nabi pun ngertos. Makanya dalam kitab-kitab Samawi, Taurat, Injil, Zabur niku nggih enten. Jadi setiap nabi niku mesti mengabarkan bahwa besok akan lahir nabi akhir zaman namanya Muhammad. Niku mesti enten. Mesti enten. Jadi nama Nabi Muhammad itu tuh zamannya Nabi Musa, Nabi Daud, Nabi Sulaiman itu pun enten. Maksudnya karena nabi-nabi dikasih tahu dan di kitab-kitabnya dijelaskan bahwa agama apa disempurnakan Nabi terakhir, Nabi paling sempurna, paling top itu adalah Nabi Muhammad. Maka yang sungguh bejone awake dhewe iki asal nabi sing paling top nggih. Jadi nabi niki napa jenenge kuwatan nggih, nabi niku kuwatan. Kemudian sing nabi sing rasul yo nabi yo rasul ada 313. Niku sing utama sing disebut wonten Al-Qur'an ada 25. Dari 25 niku sing ulul azmi. Sing ulul azmi niku ya sing wae pental-pentalane niku ada 5. Nggih sing Nabi Musa, Daud, Isa gitu ya. Dari 5 niku ulul azmi niki sing paling Mustafa gitu. Jadi Mustafa niku pilihan dari pilihan niku istilahnya Mustafa. Lah teko ana wong 100 pilih 10 niki namanya istighfar. Betul. Tapi lek kok 10 niki dipilih nek sitok. Nah, iki namanya Mustafa. Pilihan daripada pilihan niki ya Kanjeng Nabi Muhammad. Makanya tengah hadis niki dijelaskan lek ayo misalnya sampean pengen besok dina kiamat ndak ngelan. Dina sing di mana tidak ada naungan sama sekali. Maka yang perbalanya baca salat kepada Kanjeng Nabi. Terus warga dan cerita ke apa anak musrifan nama setune musrif. Itu yang namanya musrif bin Bani Israil saking alaikum kitab saking Bani Israil. Iku lama mata nalikane mati sapa musrif ya romu mongko padha buang sapa Bani Israil bi kelawan musrif. Fama mongko paring wahyu sapa Allah li Musa maring Nabi Musa alaihi salam an wasilhu ing yen to ngabdusi sapa Nabi Musa ing musrif. Wasalilan nyembayangi sapa sira alaihi ngatasé. Dan cerita dan riwayat cerita niku dulu ketika zamannya Bani Israil itu ada seorang namanya musrif. Musrif ini kaum Bani Israil. Nah, ini Bani Israil zaman dhisik. Sanes lek sakniki Israel sing sakniki niki sudah tidak murni.
Jadi Israel ini dinisbatkan kepada anak turunnya Nabi Yakub. Jadi dalam Al-Quran ada ya Bani Israel ini berarti anak turunnya Nabi Yakub. Nabi Yakub punya anak 10. Salah satunya Nabi Yusuf, okay. Salah satunya namanya Yahuda, sing anak turunnya jadi kaum Yahudi, betul. Dia anak turunnya Nabi Yakub niku namanya Bani Israel. Betul. Ini tapi zaman dulu, saat ini niki sudah tidak murni orang Israel, ya ada wong Amerika nih barang, ada wong semuanya pun campur, jadi negara Israel ini. Niki yang zaman dulu memang Bani Israel yang tasik memang keturunannya Nabi Yakub. Jadi ketika itu ada seorang namanya Musrif niku dari Bani Israel niku meninggal. Tingkah laku ini tidak benar, pokoknya ya sepegane ya semalih ya supaya pengelak lah itu, pengelak. Sehingga sama masyarakat itu dibuang, singkat ceritanya dibuang, kayak didusi, disolati orang itu dibuang di tempat sampah. Akhirnya Fa'auha Allah di Musa alaihissalam pada al-wasil. Kemudian Allah itu paring wahyu kepada Nabi Musa untuk memandikan dan mensolatkan. Mandikan dan mensolatkan. Jadi mungkin apa jenenge wong-wong ya ketoke muskil. Lha wong kuwi sepenggane mangga ngerangkul kiai kok didusi ngono mungkin ngoten. Ya jelas iki pokoknya sampai masyarakat ini dibuang mayitnya dibuang sampai elek sampai wong nakal kan. Tetapi Nabi Musa dikasih wahyu niku kon ngedusi kon nyolati fa inni ghafartu lahu karena ciri Gusti Allah nggih. Jawi Gusti Allah karena saya telah mengampuni orang tersebut. Kala dawuh matur sapa Nabi Musa ya Rabbi wa bima dzalika. Wahai ya Rabbu, wahai Tuhanku. Karena apa? Orang yang jelek tadi kok jenengan ampuni. Pripun ceritanya kok dibuang karo masyarakat sampai ke elek. Kok jenengan ampuni ku pripun ceritanya? Kala maka matur dawuh saka Allah. Innahu tamasutuni Allah iku innahu tamasutuni musrif. Innahu tamasutuni musrif iku fataha. Buka sapa musrif at-Taurah ing Taurah yauman ing dalam siji dina. Wajada mungkon nemu sapa muslim fiha ing dalam kitab Taurat isma Muhammad ing asmane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fasalla mungko nyuwun nake rahmatan di malih ing atase sapa muslim malih ing atase kanjeng Nabi Muhammad. Ya mongko fa'ufira mupaten sepura sapa muslim bidzalika kelawan sebab mengkono-mengkono maca shalawat. Maka ketika Nabi Musa kita ngeliat wahai Tuhanku, karena apa jenengan kok mengampuni orang tersebut? Kemudian Allah jawab, sesungguhnya orang tadi itu sebelum meninggal itu pernah membuka Taurat, dan di dalam Taurat itu ada namanya Kanjeng Nabi Muhammad, karena memang semuanya kitab Samawi mesti menceritakan Nabi Muhammad bahwa akan lahir Nabi akhir zaman itu mesti itu. Maka ketika buka Taurat terus kemudian ada namanya Kanjeng Nabi Muhammad, fasollah alaihi, maka orang tersebut itu maca sholawat kepada Kanjeng Nabi. Maka yang fa'ghfara lahu bidzalik, ya karena itulah Allah mengampuni dosa-dosanya. Jadi ini zaman ini apa? Bani Israel itu sholawatnya pun ampuh, sholat pun ampuh. Niku sing tidak menangi kanjeng Nabi lah. Ini malah Nabi ini dhewe. Bisa oleh kurang maca sholat itu tambah luwih ampuh malih. Luwih ampuh malih. Oke. Jadi ngatus itu nika awal nasbi yaumul qiyamah aksaruhum alaiya sholat. Orang yang paling utama, orang yang paling dekat dengan saya itu pada hari kiamat itu
orang yang paling banyak membaca sholawat. Jadi semakin ada yang baca sholawat, ya maka semakin dicintai kanjeng Nabi, semakin disayangi kanjeng Nabi, semakin dekat dengan kanjeng Nabi. Maka para wali, para ulama di sini akan menjadikan sholawat itu jadi amal-amalan yang tidak lepas. Maksudnya 24 jam ini sholawat di sini. Yang terus saya kemudian begini. Sampai ada cerita ini, enak tiang sing nggih ngoten niku amalan maca sholawat. Sampai suatu ketika niku mbuh karena napa, mau kesel napa pripun niku dia lalai membaca sholawat. Tiang tersebut niku ulama sinten niku wae tiang tersebut niku lalai itu karena napa nggih. Jur akhirnya ketika lalai niku mimpi ketemu kali kanjeng Nabi. Mimpi niku panggil kanjeng Nabi niku mboten digawe karo kanjeng Nabi. Ndak ditoleh blas. Biasane kanjeng Nabi iki ngomongnya ramah dengan siapapun ramah begitu. Dan ini kok enggak digawe blas iki karo kanjeng Nabi. Akhirnya wae kanjeng Nabi jenengan apa marah kali kula. Jenengan napa marah napa kali kula kok enggak di toleh belas. Hari ini Nabi dawuh, ndak aku ini ndak marah. Cuma aku ndak pati kenal karo sampeyan. Karena sampean lalai membaca sholawat. Sehingga aku enggak kenal. Ndak pati kenal. Karena tanda pengenalku, aku iso mengenali umatku itu ya karena umatku itu membaca sholawat. Dari kanjeng Nabi dalam impene yang tersebut. Jadi ketika dia sering maca sholawat, ini kanjeng Nabi ini ngertos. Oh, cerawang main setrume lah. Ketika di setrume semakin banyak, maca sholawatnya semakin banyak, setrume semakin akeh, ini kanjeng Nabi ya lebih mudah mengenali umat Tuhan. Sering maca sholawat dengan aku. Ini kelasnya kanjeng Nabi loh. Niki kalau cerita mawon sing mboten kanjeng Nabi, sing guru mawon, guru mursyid niku. Guru mursyid tarekat niku sing guru sing memang yang wis kamil. Niku lho ngertos. Muridé maca Fatihah niku mawon ngertos. Mboten ngertos niku. Sing mursyid sing kamil ya. Niku kalau asal cerita niku seorang guru mursyid niku nggih ngoten niku. Ate dawuh iku aku iki ngerti murid-muridku sing maca Fatihah niku aku ngerti. Wong sing ngunggahne nek langit iki aku ngono jenenge. Sing ngunggahne nek langit iki aku. Makanya jadi ngerti ya nek murid-muridku maca sholawat iki ngerti. Tapi sing lucu iki ngoten dawuh. Mursyid dawuh lucune ngene. Tapi niki cerita tentang jamaah napa tentang poe tentang sahabate. Tapi donga kuwi gak mati. Guru mursyid itu sadar. Tapi guru donga ku dhewe gak mati. Dan terus pripun? Jelas aku duwe permintaan itu aku tak gandolne karo Fatihah sing munggah apa. Jadi Fatihah jamaah niku diunggahne. Nah, aku dongaku cek penjalanan kuwi ya tak gandolne dengane jamaah ngono. Lek ngono kuwi ya akhire kabul dongaku jenenge ngoten. Nah niku namung cerita bahwa kelasé mursyid bahwa guru-guru tarekat niku sing kamil niku ngertos ketika dhewe maca Fatihah wasilah teng guru mursyid niku mawon ngertos. Meneh kanjeng Nabi tambah ngertos maksudnya. Tingkat makrifat ini tambah luwih dhuwur. Ketika dia maca sholawat, insyaallah maca Fatihah niku mesti insyaallah kanjeng Nabi niku ngertos. Nggih. Makanya gini wae cerita niki dadi stempele napa stempele umat kanjeng Nabi Muhammad. Dia mengenali kanjeng Nabi Muhammad ayat dhewe niki teko seseringe maca
sholawat maupun boten. Wafi Syarafil Mustafa lan iku ing dalam lan iku tetep ing dalam kitab Syarafil Mustafa ni Abi Sa'id kedua Imam Abi Sa'id anna Aisyah radhiyallahu anha teman setune Aisyah radhiyallahu anha iku kan ana sapa Aisyah utahe itu jahit sapa Aisyah Siti Aisyah sayan ing suci-suci satu saat Siti Aisyah niki garwane Kanjeng Nabi putrane Abu Bakar niki suatu saat niku jahit suatu malam niku di waktu sahari yang dalam waktu sahur ini pas dalu niku suatu saat jahit ndodomi klambi nopo-nopo lah ngoten nggih fadhalat mongko ilang apa alibaratu dom nggih dome dilalah ceblok dilalah pas bengi dome ceblok wa fi'alan mati wa asiraju lampu dilelah lampune mati pisan bengi-bengi dome ceblok lampune mati pisan jaman dhisik petenge meteng dedet ngoten nggih mungkin sing sepuh-sepuh niki menangi sadurunge nek lampu mungkin sing nyoba toble bengi nggih kan ngoten niku kok nggih pada malam mongko mlebet alayang atase Kanjeng Nabi alayang atase Siti Aisyah dalam Siti Aisyah sapa Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa'adhan mongko dadi padang apa albaitu dalam Siti Aisyah bidawihi kalawan sebab cahayane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ketika pas gelap gulita mau domi ceblok lampune mati pisan. Niku goleki mesti bingung. Wah, iki apa meneh dom piye goleki. Kan ngoten. Wong sing nek lampune kadang gak keteke tok ae dene. Nah lampu mati. Tapi ketika datang Kanjeng Nabi niku seketika rumahnya Siti Aisyah ini langsung menjadi terang benderang. Ini salah satu mukjizatnya Kanjeng Nabi Muhammad itu memang beliau niku awake mencorong. Nggih, awake mencorong. Itu salah satu mukjizatnya Kanjeng Nabi. Maksudnya memang orang kok hanya sekali niku mboten memang Kanjeng Nabi niku satu dari segi fisiknya niku memang orangnya memang selalu wangi. Masih atau enggak gawe minyak wangi niku wangi, betul. Makanya niki lek ulama-ulama betul ulama niki betulan niki. Betulan niki ulama dawuh kata sing dawuh. Pokoke salah satu cirine kok enek wong muni kok aku mimpi Kanjeng Nabi, ketemu karo Kanjeng Nabi. Niku cirine gampang. Pokoknya kok dhek kok salaman lho, salaman cirine kok mimpi ketemu Kanjeng Nabi. Maka niku lek tangane kok wangi sampai 40 dino berarti Kanjeng Nabi tenan. Niku sing sakniki mawon, niki kejadian kata sing menang hari ini. Oke. Salah satunya malah niku sinten niku sing saking ulama sing dereng ninggal dereng dangu niki saking Kalimantan niku sinten nggih? Tuan sana. Saking Kalimantan sing nggih dereng dangu. Abdul Goni nama sinten? Terkenal banget nih nama Khawlai Masjid Wami nih sinten sopir niku nggih ngoten ketika suatu saat jamaah niku ada sing iskal ya sing muskil napa niku beliau niku selalu wangi selalu wangi ini enak kan kemudian jamaah sing cerdas niku tanglet wahai Syekh wahai guru jenengan selalu wangi niku jadi parfumnya nopo tuh? Dia jawab, bagaimana saya nggak wangi? Mau saya selalu ketemu kali Kanjeng Nabi. Benar. Selalu ketemu kali Kanjeng Nabi. Makanya ketularan wangi ini. Benar. Ini dari segi wangi, ini dari segi yang lain itu perawanan Kanjeng Nabi itu selalu bersinar ini. Ini kelihatan hadis ini bersinar. Cahayanya makanya pas ini ceritanya ini pas bengi sampai
golek idome iso ketemu niku berarti kan wadah. Nggih. Ya akhire fawajadat mongko nemu sapa Aisyah al-ibarata ing dom. Akhire singkat ceritane dome oleh ketemu karena Kanjeng Nabi dugi. Saking padang iki. Faqalat mongko dawuh sapa Siti Aisyah, "Ma wajhaka." Napa niki ma'at haka wajhaka niku cara bahasane iki alangkah terangnya, alangkah alangkah terangnya wajahmu wahai Kanjeng Nabi. Wahai Rasulullah, ya Rasulullah. Betapa terangnya wajah Kanjeng Nabi wahai Kanjeng Nabi wahai Rasulullah. Kok iso terang ngono. Kok wadangan ini bahasa keheranan ini. Wah, kok wadangan wahai Rasulullah. Kanjeng Nabi enek ungkapan ngoten niku. Nabi dawuh, "Wailun utawi kerusakan iku liman kedue wong la yaro kang ora ningali ing ingsun." Kanjeng Nabi dawuh, "Celakalah orang yang tidak bisa melihat saya." Wong aku kuat daging ini kok ora iso delok. Tapi mungkin sing di masa mriki mungkin teng dina kiamat mungkin nggih. Kala matur sapa Siti Aisyah, "Waman lan utawi sapa la yaro kang ora ningali sapa man ka ing sira." Siti Aisyah jawab, "Lho sinten Kanjeng Nabi sing tidak bisa melihat jenengan padahal jenengan terangi kaya ngene." Sapa sing ndak iso ndelok wajah jenengan? Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, "Al-bakhil," yaitu wong sing medhit. Wong sing medhit. Kala maka matur sapa Siti Aisyah. Siti Aisyah balas malih. Waman bakhil. Sapa tiyang sing medhit niku sinten wae Kanjeng Nabi? Sing jenengane wong sing gak iso ndelok wajah Kanjeng Nabi niku wong sing medhit ngoten nggih, Pak. Sinten sing medhit niku sinten? Ngoten. Akhirnya dijawab oleh Kanjeng Nabi, qala allazi la yusalli alayya idza sami'a bi ismi, yaitu orang yang ketika mendengar namaku ya dia tidak mau membalas, ya, tidak mau menjawab. Jadi lha umune Allahumma shalli Muhammad jae kok menengae. Wong yo wis pelit daerah ngono ya. Engko bareng-bareng Allahumma shalli Muhammad. Bukan dicatat sebagai wong sing boten pelit dan bisa melihat wajahnya Kanjeng Nabi. Allahumma amin. Ini jawab ngoten ya. Allazi la yusalli alayya idza sami'a bi ismi. Jadi orang yang ketika namaku disebut kemudian dia tidak mau membalas, tidak mau membaca sholawat. Wilah wong sing cetil, wong sing gak iso ndelok wajah Kanjeng Nabi. Ya naudzubillah min dzalik, semoga dia termasuk yang sing diparingi kesempatan saged ningali wajah Kanjeng Nabi. Allahumma amin. Wa zakara nutur sapa Abu Nu'aim fil hilyati dalam kitab ya. Ana rajulan ing temen sedene wong lanang iku marra lewat sapa rajul bin Nabi kelawan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma'ahulan iku tetep ing dalam sertane rajul dhabyun utawi kidam. Qad ista dal kang teman-teman berburu sapa rajul ing kijang. Fa'atlaqa mongko paring bisa ngucap sapa Allah subhanalladzi antaqa kulli syai'in adzabaha ing kidam. Ya maksudnya Allah yang bisa memberi kuasa terhadap sesuatu untuk bisa bicara. Niki ceritane suatu saat niki enten tiyang niku sing lewat di depan Kanjeng Nabi sambil membawa buruan berupa hewan kidam atau kijang sebetulnya. Ya. Kemudian suatu saat ketika pas enten yang lewat betok kidang ini kalau ngomong saged matur, tapi maturnya kalih Kanjeng Nabi. Mungkin lah dhewe sing ketika niku sandinge kira-kira ya mboten paham, cuma sing
Kanjeng Nabi saged ngomong-ngomong kali kidang niku. Pakola matur sapa ngomong sapa kidang lagi. So kidang di matur-matur. Pakola mengko ngomong sapa matur sapa Dobyo kidang-kidange ngomong, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah. Innali teman sedurunge iku tetep keduwe ingsun aulad dan ana pira-pira anak. Wa ana lan utawi ingsun iku ardha'uhum nyusoni sapa ingsun hum ing aulad. Wa inna teman sedurunge aulad al-ana ing dalam iki dino iku jion padha lesu, padha luwe. Ya fa'amir moko perintah sapa panjenengan hadza ing iki rajul ayu khalliyani ing yen to ngecolake sapa rajul ni ing ingsun hatta azhaba sing golong sapa ingsun fa'ardu'a lan nyusoni sapa ingsun auladi ing pira-pira anak ingsun wa audu lan bari sapa ingsun. Nah, sing napa kidange wau akhire ngomong teng Kanjeng Nabi, wahai Rasulullah, saya ini punya anak. Iki kan kidang sing diburu wau lho. Diburu nau matur teng Kanjeng Nabi, wahai Rasulullah, saya itu punya anak. Terus saya ini masih dalam penyusuan. Anak-anak saya itu masih nyusu. Ya, kemudian saya ditangkap tadi. Nah, niku anak-anakku urung sida nyusu mau. Mesti keluar, mesti ngelam, mesti luwe. Maka fa'amir hadza, maka perintahkan pada orang yang memburu saya tadi, sing nyekal kidang itu untuk mecul nih, untuk membebaskan saya sampai nanti pokoknya saya sudah selesai, saya tak pergi kemudian nyusoni anak-anak saya, pokoknya sekiranya sudah cukup maka saya tak kembali ke sini, nggak apa-apa, saya ditawan diburu tidak apa-apa, tapi berilah kesempatan saya untuk nyusoni anakku di P. Oke, kekidange muni ngono, kidangan iki. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, kemudian Kanjeng Nabi matur, fa'ilam ta'udi. Engko lek awakmu lek gak balik ya piye? Ngono. Engko selalu ngapusi. Nabi fa'ilam ta'udi ya, engko lek awakmu gak balik piye? Kidange matur illam a'ud fa'ala anani. Engko lamun ora balik sapa ingsun ya fa'ala anani mongko nglaknati ni ing ingsun sapa Allah kaman tudzakaru kaya wong kang den sebut-sebut baina yati dalam antarane man fala yusolli mongko ora maca selawat sapa man alaina ing atase sira. Kanjeng Nabi lek saya enggak balik terus kidang niku. Wis enggak apa-apa, saya biar dilanati Allah sebagaimana orang yang ketika namane panjenengan disebut dia tidak mau membaca selawat. Nah, iki sakjane ngene, iki intine crita iki kadene kok enek wong maca salat kok dhewe enggak urun bales. Iki bakal dilaknati kali Gusti Allah. Ya, tadi ini cerita tentang mriki ya. Dan niku dawe dawe kidang ya. Kidangnya sing ngomong, "Wis nek saya enggak kembali ke sini, biarlah Allah melaknati saya sebagaimana Allah melaknati orang-orang ya yang ketika disebut namanya panjenengan maka dia tidak menjawab. Wis biyen dilaknati kaya ngono aku enggak apa-apa. Nek saya enggak balik ke sini, ke dirasa kidang ngoten niku. Di intine ngoten niku. Maka ya semoga diparingi taufik hidayah sehingga nek kan nami Kanjeng Nabi disebut tapi dhewe saged maos selawat enggak sampai lali ngoten nggih, sehingga tidak dicatat orang yang dilaknati oleh Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Semoga dicatat. Faqala moko matur sapa Kanjeng Nabi. Atlikha, jane rada Jawa niki. Atlikha nguculake akhirnya Kanjeng Nabi niku sing ceritane matur kalih tiyang lanang sing buru mau nggih, sing buru oleh kidang mau.
matur atlikha wahai pemuda, wis colno kidangi, wa ana dominha, saya yang menanggung. Lek sampai ndak balik kok sing nanggung aku. Terus Kanjeng Nabi ngoten, ayo akhare fadhaba ad-dabiyatu ya summa ada. Ya akhare kidang mau akhare ngalih tenan nggih, lunga tenan. Njur tapi beberapa saat ya kira-kira koyo bareng iki ya akhare balik tenan. Nggih. Akhare balik tenan teng pemuda sing apa niku? Sing guru tadi. Fanazala Jibril alaihissalam faqala ya Muhammadu Allahu yaqribuka assalam wa yaqulu wa izzati wa jalali la ana alhamu bi ummatika min hadhihi dhabyati bi auladiha wa ana arudduhum ilaika kama raja'at adabiyatu ilaika. Kemudian setelah niku peristiwa niku malaikat Jibril niku mandhap nggih, kemudian dawuh teng Kanjeng Nabi Muhammad, wa ya Muhammadu, ya wahai Kanjeng Nabi Muhammad, Allah yuqribka salam, Allah memberi salam kepada engkau. Jadi intine kula medhuk niki wau terus Jibril, kula dititipi salam kalih Gusti Allah. Wa yaqulu wa izzati wa jalali, demi zat yang memiliki keagungan, ya la ana arhamu bi ummatika min hadhihi tabyah. Sesungguhnya Allah niku lebih belas kasih, lebih menyayangi pada umat panjenengan niku lebih dari kidang niki wau. Kidang niki wau kan ceritanya kan ngoten nggih. Diburu terus akhirnya karena melas anaknya keluwen, akhirnya matur teng Kanjeng Nabi kan ngoten ceritanya. Kan melas napa kidange melas kalih anake sing keluwen. Nah, Allah niku bersumpah, nggih, bersumpah. Ya, la ana sesungguhnya sayang Allah. Saya itu lebih welas kepada umat panjenengan wahai Kanjeng Nabi Muhammad daripada kidang iki mau. Jadi, welase Allah terhadap awake dhewe niki. Dimaksud iki mukhatabi awake dhewe daripada peristiwa kidang mau. Wana arudu ilaika, dan saya akan mengembalikan umat-umatnya panjenengan ya kepada panjenengan besok. Kama rajaat adabiyata, sebagaimana kijang tadi itu kembali kepada anak-anaknya. Jadi ini walase Allah kepada awak dhewe ini. Umat Kanjeng Nabi Muhammad ini memang diistimewakan. Makanya awak dhewe kudu bersyukur niki ditakdir dados umat Kanjeng Nabi Muhammad. Maka rasa syukurnya kita itu ya dengan cara memperbanyak mau sholawat. Nampak lo repot ya. Repot awan kerja bunyi dan kegiatan apa paling jawabannya belum balik. Misalnya awake dhewe ngoten. Kadang repot nggih kadang. Niku napa lek jawabane niki kalau napa asal jawaban saking rencang-rencang niku ngene. Yo ngono kuwi dipaksa. Ngono kuwi dipaksa. Ora iso lek awakmu ndak gelem iso saiki. Ya niki ngomongnya teng kula saja. Ngomongnya teng kula maksudnya ngene. Kula kan tasih enem. Wongmu kok penamu kok ndak gelem ngibadah ndak dipaksa. Kuwi lek saiki ora kuwi tuwek tambah nemen. Maksudnya tambah nemen iki mesti alangannya tambah luwih akeh. Kuwi sing salah sing wis boyo kan sing ngene. Lah ngoten iki. Maksudnya lek ketika dhewe ngibadah niku nunggu awake dhewe senggang. Kuwi ora senggang-senggang ngoten. Jadi kudune awake dhewe bisa memaksa diri kita sendiri. Ngono maksudnya ngoten. Jadi awake dhewe nunggu senggange, nunggu penak. Ora bakal ketemu nek donya. Jomoi nggone sibuk. Maka salah satu caranya itu kudu maksa awake dhewe. Wis aku sedina kudu maca salat misalkan ping 10 atau ping 100. Nah, iku kudu jeneng pesake Mbak.
Ngoten iki lek nunggu sekali lagi nunggu longgar ya, oh ya ora longgar. Nek donya nggone tripod. Ngoten iki. Makane niki salah satu napa niku fungsine enek wong buta reka niku sajane salah satu lagi. Niku dia merasa terpaksa. Karena kan ngeten. Jadi istilahnya buta reka niku enek jenenge biat. Biat niku sajane janji kan. Janji. Jadi aku janji bismillah tak melok tarekah niki napa sing dikene guru amalan bismillah saya tak lakonani. Nah niku janji. Sehingga ketika orang sudah punya janji ngoten niku malah ndak ngamal niku malah rada getun, rada merasa berdosa niku. Sajane intine wong tarekah ngoten nggih, qadiriyah, nasobandiyah niku intine teng mriku. Sehingga ketika dia ke tarekah ada pemaksaan, akhirnya merasa berdosa ketika dia tidak mau mengamalkan sholawat la ilaha illallah niku ngoten niku. Karena sekali lagi niku mau jadi lek ngibadah lek ndak iso. Pangga ndak iso. Pangga abot Mas niki. Niku kula nyontone kula piyambak. Kula piyambak niku riyen niku seneng poso. Seneng poso. Dawuh kula niki. Zaman mondok niku wis 10 tahun kira-kira kan. Dawuh niku poso ora poso niku. Ngoten niku. Nah, ini kalau mandek niki wis rapi teng mriki niku. Perkara abot ngoten. Pertama tidak undangan ngoten niku wis wae paham undangan arepe disuguhi ora dipangan iki kok ndak melegane tuan rumah wis akhire mukae ngoten iki. Mboten sing kula titik tekani ngeten. Mesti wong kula niku ngeten. Wis poso kurang lebih 10 tahun. Niku mawon cek wabah ngoten Mas. Niki malah kula pengen terusne niku sik dereng kelakon. Maksudnya abot iki masih wis ngomongin subuh niku cek abot. Ndana sing cek arepe mulai ngoten lho. Panjenengan sing kulino mungkin poso Senin Kamis. Niku mawon sing wis dangu, sing wis istiqomah Senin Kamis niku mawon cek abot, cek ada rasa abot. Apa meneh kok ingin memulai sesuatu yang baru mesti abot ini. Maka lek enggak bisa maksa dhewe mesti ndak akan melakukan. Lah enek napa to kok salat 5 waktu niku diwajibkan. Nggih karena ngoten niku. Gusti Allah ini ngerti iki lek salat ndak diwajibne iki mesti ana sing nglakoni. Ya jarang lah mesti sing nglakoni mesti karena abot, mesti abot. Mung kadang sing diwajibne aja enek sing enggak nglakoni ngono mereka gak wajib. Makanya Gusti Allah iki gawe peraturan yang sing wajib, enek sing sunah tadi. Iki yo dalam rangka ngono. Sing wajib iki pokoke sing damel penamung cara wong dodol iku nggo modale lah. Cara awake modale 1 juta wis pokoke minimal ya dhewe oleh untung iki wis 1 juta wis bali modal lah wis untung. Ngoten. Lek pengen golek bati maneh ya mau dengan sholat sunnah, dengan puasa sunnah, dengan Kamis dan sebagainya. Cara dikasari ngomong ini ngoten niku ngoten. Makane Gusti Allah nggawe peraturan sing iki wajib. Minimal puasa ya sing Ramadan tok. Iki cara kasarane wong dagang iki nggih modal iki. Iki wajib-wajib iki. Lek ben golek berarti sing akeh tambahi Senin Kamis, tambahi Muharram, tambahi ngoten nggih. Sing sunah-sunah baca dia tambahinnya sholat bunyi, tambahinnya duha dan sebagainya. Itu damel lek awake pengen berarti sing kata, lek pengen jenengan pas-pasan lah supaya balik modal ya wis. Tidak apa-apa. Sing wajib-wajib tok ae. Ngoten. Ya. Alhamdulillah ja'ala min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tasliman. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Saat dengan tengok mulai mengatakan sekali lagi besok mungkin rencana masing dereng niki dinten boten lebet di penaturi besok tahlilan akbar dalam rangka maulid Mbah Yai
khabir. Masallallahu alaihi wasallam hamda syakina hamda yu'afina wa bikum mazida ya rabbal alamin. Ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Malik ya Qadir ya Salam ya Mu'min ya Muhaimin ya Jabbar Kabir ya Khaliq ya Bari ya Musawwir ya Ghafar ya Wahhab ya Rasul Fatih ya Adil ya Qabid ya Basit ya Hakam ya Hakam ya Adil ya Latif Khabir ya Halim ya Adil ya Syakir ya Ali ya Haq ya Waqib ya Mu'min ya Wahid ya Musim ya Mudim ya Mu'min ya Mu'min ya Hayy ya Qadir ya Mutaqir ya Allah ya Dar ya Nafi ya Hadi ya Badi ya Baqi ya Bazil Syukur. Allahumma sabbit imanana wa nawwir qulubana باركنا فيما أعطيتنا وسلمنا في الدنيا والآخرة. اللهم أنت مقصودي ورضاك مطلوبي أعطني محمد وأمر فلك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الآفات وتقضينا بها من جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات من حيث بعد الممات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم. محمد يا رب العالمين.